saiki ndek nyoba udan. Kate ngonten yo guys, so saiki ayo tebak-tebakan. Tebak-tebakan yang pertama iki tebak-tebakan jadul. Kurang sapikul motone ono piro? 6, 14. 14. Oh, ban titik. Kurang sapi kul motone yo kurang sapi ambek kul Kul motor ini. karo pokoke ono motone nek ono motone gak jam laku ta Wis saiki bekel. Kayak bekel. Pitik walik sapa kebon? Pitik sopo? Pitik sapa? Enggak, pitik sopo? Pitik sapa? apa kete sopo Orangnya sing duwe pitik. Pitik yang malas. Kudu. titik yo sing ngene malik-malik dik sawah ngono Lah, opo nanas. Kok iso? kok iso Iya ta.